Halo, halo sedulur. Kanca-kanca hari oke kabeh. Mulai nyumbang gone Pak Dugimin, bablas gone kancaku jeneng Agus. Ya. Delok-delok. Penak nek dadi bos ya. Penak nek dadi bos. Ndelok panjul ngangkat jagung sik. Eha. Kuat enjul. Ngkai komentar. Meminta. Hah? Bukan berarti. Bukan sih. Oh ngono carane ngangkat e. Mas mas. Hah, dulur-dulur ae awak ngene. 65 ya. Beji. Tinggal pikir, Mas. Dia kok ini paling mau. Apa nih? Ah, kayak uang ini apa nih? 24 atas net. Jam 10 baru mengat medan. Iya, 10 menit lagi. Ah, terus tekan-tekan. Piye? Nanti. Wes. Hah? Mengenal umur. Iya. Pirang kilo sak anu sak karung? 74 itu, Mas. 74. Memang rasa. Cah 66 ning tongar iki. Iya. Karo wong dhuwur. Wah, iki sing gedhe dhewek iki. Iki bapak iki. Ah, anune, apa jenenge? Antek-anteke. Akeh iki mau tak parani. Seminggu loro ning omah. Ora, lah meriang dikon berubah rak gelem. Jawaku tak kon berubah tak paksa-paksa rak gelem. Terus gelem e? Ya terus lemes tambah lemes terus gelem. Terus tak berobat ning ngene dokter Agung entek obate berobat meneh, sisa malah ngedrop. Terus tak gawa ning anu. Ning RSUD. Luar sih. Nang gore ya. Tolong bola. Pas. Kau kan emang turunan orang Jogja. Turunan orang Jogja. Nih, nolak kuyang gila. Nek, arep kirim-kirim salam neng Jogja. Yo, kirim-kirim. Nek, anu, bosannya kromo. Aku ngono karuan Raiso. Alah. Sorry, bro. Sorry. Sek. Lagi kancaku Agus ije kerja dadi urung iso tidak omong-omong. Aduh, fokus karo kerjaan. Kok kelalen kok. Heeh, kelalen kok. Tes apa ya? Akeh panene. 120 karung. Iki urung ana sing bojo isan ya?
Cek lajang apa ya? Iya, lajang apa? Bojo semburu. Rong. Wah. Wah iki. Iki awake hujan. Iki rong karung sekecil. Eh, sana apa nyampet ya? Yang sini. Ya bener kok. Udah pulang bos. Ya udah nih. Dia mau ngulang pulang, Den, kayak komentar. Bekerja itu bukan. Wong Jawa. Aku nggak bisa bahasa Jawa. Nggak bisa, ya bisa. Kirim aja nih. Kirim misalnya 4. Berapa? Kita aku bisa. Ini. Ini baby. Apa mau tadi cocok di